di gulung-gulung kuwi nyumut. Ha iku nyumut diyong-yong ditarik rono tarik. Gaman mbek kok salam. Ya Allah. Dicelikno karepe mami yo. Piyong-piyong-piyong-piyong. Salam tadi bajo. Piyong-piyong-piyong. Piyong-piyong-piyong. Kanok suwe kanok wong ya. Ngono ora wani perkara ladeng iku nyumut wong. Lah sing situ kok gak digawakno barang sing ndek Honda rek. Kan mlebu TV iki menan mlebu syutingan kan menan wis. Aku sing mandek di prayit iku. Iki marek iki kumbul wayu. Wih, gua kena gelang iki kumbul wayu wis. Ya Allah, sak kene mendak-mendak kok ngono rek. Kok ngono kok